Monggo. Danipun. Kesayangan kah? Nggih lirek monggo. Kalau semakin pamuritan lirik gumanti tetap katuraken malih. Aku rombongan. Digoyang bareng Wijaya Laras Resta Audio Ngawi Multi Media Sendadut Persita Lighting Ora kelingan sumpah janji mong marang aku sing nyeksen lintang rembulan jarine tresnomu mong kanggo aku.
uga malam blencani Nggih, sampun, kalau mau sampun, siap. Nggih, menika keluargaku saking Ngandung nggih sangu kundur. Ah. Salam. Iya, engko diaturke sik-sik. Ya, iki wis tak tulis. Siap. Iki penerimaan lagu dipun tutup nggih. Ah, iki Jiloro 3 4 5 6 7 sik akeh. Siap, iki diaturke ji pokoknya wiji. Derek, Balurah. Pripun Lurah? Katresnan sejati. Setunggal lagu minangka dedonga saking Mbah Demam Mbah Lurah spesial Mas Nganten Mbak Anten. Nah, pokoke tresna sejati tenan. Ya siji vokalis jumeneng, Nduk. tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki ujan ati nang endi doh wong manis kang tak anti-anti
rahayu Jaya laras Isna audio terus bangun harus sekolah janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi gegesen ati iki pepujan ati nang ngendi wong manis kanthi-anti Wong bagus saja sirana langsa aduh aku tekon gendong tresno lalangan asmara gawe semurasa namani adikku jiwa Kang Mas Tendrano atimu aku ngenteni sliramu kangen ku bisa ketemu tresno suci manggio rahayu tresno suci manggio rahayu Kentrake sembah nuwun Mbak Demam Kalora sing duwe lebak Radenan Blora. Bareng-bareng kan lagon lumantar kanca-kanca Wijaya Laras pangapunten. Permintaan lagu pun tutup menika tasih wonten cecala ninggal katresnan lukaku mutiara kasunyatan kangen bojo. Siji buku nyawiji mangke diaturke. Kepareng sawanipun para kanca-kanca Wijaya Laras mangke dumugi tabuh 11. Menika wonten cecala pamurtan ninggal katresnan, Nduk. Kene mangga ninggal katresnan diaturke. Ninggal katresnan kanca-kanca Wijaya Laras. Kinandana tresna audio matur sembah nuwun. Ugi Arsita Lighting ngawi multimedia. Para pamirsa ingkang wonten dalem saking hamirsani giaran langsung saking Kali Kangkung Lebak Radenan Blora. Ninggal katresnan. Kondur antara kulit sing kondur dari mawuci dedonga iki kondur panjenengan saking jan lucu puji dalem sebagian rawuhipun iya nangis ning atiku nalika sliramu ninggalku
kumpul kaya deng uni katon katon seliramu wae so hae ngono lho Mas oh aja sepan kok awalengku tak enteni nganti saeling kaya laras Mas Bos sambat kali sopo suwon rino lan wangi mugi-mugi Gusti saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya dong uni sliramu wae hae ngono lho Mas aja lali pawelingku tak enteni asa saelingmu sing terus banyu nduk sayu sing lakon pamuritan ninggal katresnan lumantar wijaya laras sing kala tengah dalu niki nggih sang para wonten sekala nggahan tumiki mangke para regati tabuh 11 yen perlu sakon somarak sobat wonten sesala pamuritan lukaku mutiara kasunyatan kangen bojo ha iki diaturke sik lukaku sik iya iki wis tak tulis antri lukaku dulu selanjutnya nanti ada mutiara kasunyatan kangen bojo wis walase karo salah gue Mas pamurtane kanca-kanca diaturke yuk lukaku Mas iki sing ngaturke penyanyi sepuh
Yalah. Selingi nih, serampat nih. Ini. Oke, baik. Ya, kayak weh kono. Weh ning Piye to kono ki? lho. Aja mutung kok, Pak. Aku wedi nek nyekel dhuwit panas wedi. Lah ya, niku wedi, gak tau nyekel duit mergo. Iya, ning omah yo. Mas Doni mboten nyanyi. Mas Doni ti, Mas? Weh. Ah, oh. Gandes luwes lawanan. Ayo Mas Santan yo. Ah, oh, ah, oh, ah. Seret-seret nyewang lumaksana. Tansah iwang atiku tayang lakomu. Saya namai wamo dasar ayu lancing kuning. Ora bokal atiku mati koming. Mesem mas niki aku wis trima. Tenan nganggo tombol. Angin gurita wengi. Tansah liwung atiku tan bisa laju. Bengawan selo Ayo yo. riwayatmu ini sedari dulu jati perhatian insani. Tabrane versine dangdut Lukaku Darbo. Yo. Oke wis no, Urung yae. wis cek sound. Lukaku kalau semangke mutiara kasunyatan kangen bojo. Nah. Ya kok sak kanca-kanca skados esuk pindah ya. Ya. Yo Wijaya Laras. Kali kangkung bergoyang. Wijaya lah. Ayo duet Mas, duet, duet. Oh enake kaya ngene Mas ora pengen nyanyi. Asik. Belum kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu. Aku kini engkau
kondangan padaku. Kasih matur thank you permintaan panjenengan lukaku. Sinar kanca-kanca Wijaya laras tinggal dengan dalu punika aturaken. Muga tasih wonten sesala saking kanca-kanca ngersake mutiara. Kalian semai kasunyatan panutupe kangen bojo siap. Yuk. Yuk. Ayo. Ora. Lek dasar masaku ya horor ya. Suarane wis gerok-gerok iki lho. Yuk, pamuritan Mutiara Cahayu spesial konco-konco Karang Taruna Sri Rahayu kali kanggung di malam hari ini bersama Wijaya Laras ya Trisna Audio. Yuk yang merasa cantiknya Jawa Timur. Ayo. Iya iya. Ya Mas ayo Mutiara yuk.
Tiara, permintaan saking kanca-kanca katuraken ingkang mriki puniki wonten Wijaya Laras. Jika ada permintaan kasunyatan Mas, nyanyi sapa? Ya Allah. Suaranya gerok-gerok iki. Ya. Permintaan kasunyatan. Ya, gini. Langsung make panutupe kangen bojo. Nah, iki pirang-pirang dina ra mulih ora kangen ra dengah kok. Wis ra ndandeh iki. Nyapa? Tak aku sing ajur ayo kesakne ya. Ya gini yuk. Kasunyatan Mas. Ya kasunyatan ya. Spesial kanca-kanca Wijaya Laras. Ayo, Mam. Pripun, Dik? Oh, siap. Kasunyatan apa jam 12? Diaturke jam 12. Oke, baik. Yo kasunyatan. Sing dhisik mosok bareng piye lek ndudul? Ya kasunyatan ya. Piye sing ndi? Sing ndi? Aku tak manut kono. Jam 12. Engko ora omong ora kesel apa piye to niki. Lah timbang kok kenuni bareng. Kasunyatan waktu jam 12. Iya kasunyatan ya. Bingung ngomong sana. Jam 12 Pak. Lah ya. Ayo yo. Rodok suwi ya. Rodok suwi aku tak kene. Yo.
aja direbut. Koploke langsung copot. Sayange Yo. Loro. Aku wis kadung tresno. Hey. Longso rasane ati. Yen aku arep lakon melu duwe. Permintaan dari konco-konco dinani kalaju mengke panutupe kangen bojo aku ya kangen ya wae Aku gak rong sasi ra wedhuk kasunyatan ora abal ya kene vokalis ngatek sih kasunyatan wae panutupe kangen bojo iya ya wae ya kangen watune leh ra leren wae lah yo kasunyatan. Yo, Dek, yo. Bunga. Kasunyatan. Wijaya Laras. Trisna Audio. Oh yang kalau Mas Bok. Nyoba ikhlas nanging ambot tak lakoni napa kasunyatane tresno kowe sumanding karo wong liya Burenan aku yen ninggal seremo nanging atiku mos tututuwemu Sitan sakrono apa pangamunanmu muga kowe enggal entuk gantiku iki kasunyatan sing katompo bebasane kembar bekar ono ing ati nanging kudu aku sing duweni Rasa tresno ra bisa
panompo aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing karo wong liya Kasunyatan permintaan dari konco-konco sempat ngaturaken lumantar keluarga Agung Wijaya Laras. Satu lagu spesial dari konco-konco ngeresake kangen bojo mangke bonusnya kayak racun ngene Mas ya. Ya ora kangen bojo sik antrine sik kuwi koke. Kangen bojo dulu Mas Amam di program. Penutupannya apa? Ngundang anak. Cek komplit ora iki. Cek payu. Lek dasar cek payu. Jan, bonusnya ngundang anak siap. Iya. Yuk diaturke kangen bojo. Iki bakal sejumeneng yuk. Ya kangen bojo terus ngundang anak siap. Yuk diaturke kangen bojo spesial kanca-kanca Wijaya Laras Trisna Audio.
kekasihku bonus saking keluarga agung karo saking wedang anak mak ya paripurna wedang anak mak iki bareng kanca-kanca mak lengser pamunten warga agung samudyanipun matur sembah nuwun kanca-kanca kaneman kakis tumugati mas kanten panganten samudyanipun matur thank you audio sound system lighting video syuting awi multimedia sembah nuwun panggihan sanes wekdal bilate budaya warito indaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sembah nuwun. Sayang Pak Eko maling penak digoyang-goyang sepur ngidul momot cermi balik ngalor cari kosongan yen wis kumpul dik aja rame-rame paling penak barang colongan tak suwir-suwir dadi selawe jupuk papat dari salikur tak pikir-pikir ramelu duwe ora lewat dadi sadulur maneman pupus gedang raja eko bagus sing duwe sapa Sembah nuwun samudyanipun kepanggihan sanes wekdal sembah nuwun.